Was tak siaro gareng sing metu kok malah garangan. Lah lah. Kotoro pemuda ning wadya kumurung kumandang girang-girang kocanda tanggang sumangga gagah kumeka liru pernah musamakta siyoga yo makarya angangkat karya ning praja muring kerta harja kene manut kene cayu halo cagak ngarepmu tendang lah Buddha donga sik alhamdulillah alhamdulillah solo salam solo salam Kotoro pemuda lengat yo makarya angangkat karya ning praja muring kerta harja lo hai ha makarya angangkat karya ning praja muring kerta harja ada anggrah wong ayu nafsu Widowati ingkang kalih panjenenganipun Mbak Dwi ingkang sampun pinarak panjenenganipun Mbak Giantini. Ada syuting YouTube. Ada. Kuat ora semene gedene. Ya. Contong tok. Au, ada dah. Anu plek. Oh, wah.
apa iki? Au! Gua. Oh, kok nyuting alah. Pormen lho. Aduh. Untu kok bentrek untu iki lho. Nah. Wait, au, alah. Oh, usek-usek sisan ngono. Au, ada deh. Woi. Tidak boleh banyak anak kecil. Gendong kok ngarep, aku melu. Kok gendong ngarep aku melu. Timpasan iku malah. Lah, alah sirahmu iki gak sesek. Lo sirahe ra sesek kok. Lah disunda sundul. Oh lah. Dah. Wadul Mbak Titi, Mbak Yosi ya. Nak gadul ya alon-alon ijek perawan wi. Ijek perawan garape halus. Aliyane no karepmu. Aduh. Yalah. Wenting ngono. Cilik wenting. Penanti iki. Oh iki upama mangan bakso ge bome kowe kuwi kok. Gedhem kok. Lili. Alah. Rai kok nang tungkak iki lho. Gua tukang syuting rai nang tungkak. Walik ya. Tungkak kok nang rai lho. Wes sing gopong, lah. Senengen. Alah tetek ora. Ah teko ngomah iki kudang sing wedok. Ya apa neh lah. Kuwi ora nggo gelungan mbok pondong lho. Alah, Joko. Contong tok padi plete. Minggir kok. Kono lho lungguh. Alah. Lewat we. Masa kok anggere nek. Ah! Kemunggahan no, Cing. Tangan kemunggahan jerit to we. Kuat 50 we. Kuat 50 kaya bojomu nama lemu ngono kok. Alah. Ayo,
50. Oh nyang-nyangan ya bakul gedang 50.000 ki lho. Ya timpal wong kene malah. June wong mbok gotong. Lah iki bome iki. Alah. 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 Yo buang ngebengno padha wae. Alah. Lan biasa ngantem watu krican ora ya. Ada dah. Ada dah. Ada dah.